Apa? Ini bukan dos. Ganti ning ireng mburi ku enek lho. Ora apa-apa. Ya apa ngene Bu. Patute ngono. Sekarang goreng. Sekarang pas dulu. Oh, mesti hangat kono mesti anyar. Iki yo no wae. Hah? Hah? Tapi kondang buri. Iya kondang buri tapi. Aman begini ya oleh. Apa sing ora oleh? Panas buri. Nah, Ikan marling, kelong, ngiri, layur, teri, ater, water. Ater cirik-ciriknya ta, Bun? neng anu kok, cara anu lobo kono apa? Iyalah, ana kur 15 kok kene 20. Lobo kono cara beruk. Mriko langsung anune kok. Sak Langsung sama nelayan kok sing mriko. murah. Berak berak ngono. Kene selawe kono 20, sing kono 20 kene anu kono 15, kene 20 ngono lho. Oh, berak ngono. Apa maneh sapa kae? Sandinge sapa kae? Sumi. Yo langgananmu kae. Nane. Betul banter lo ngendi ngene. Iki lho. Iki kok kaya masih kae to. Apal langsung. Iya, padine. Iki aku kok nyawang kok koyo ora asing ngono to. Kok kaya masih kae to. Nggih, Bu. Itu bakal apa iki? Arum manis joglo. Dados. Dulu BH barang teko kene. Plat mobil, Bu, plat mobil. Z. Plat mobil kayak mang lho BH. Wah, kene kuliner Yo Pak ya. kene lho iwak ya, iwak goreng. Lha iki iwak goreng tok. Nasi tiwul. Iwak teri. Sekone tidak cetek napa, Bu? Nggih. Iya, Bu dhewe tidak cetek. Aku lek rasane taure ini, Bun. Karo sapa? Karo gemin. Kaya karo gemin iki lho. Iya, Pak. Ngeter ning anu gemin iki lho. Guru-guru kan. Iki to, Bun? Iya, ketoke. Ketoke. Kan tahu nih corona terakhir. Sing kene apa sing Bojo kene iki lho. Antri men ya Allah Gusti. Guri iki lho kowe. Ini kok gilane enten iki kok. Bukan das. Ah, jawe. Ora ora. Tuas. Kondang begini. Lah iya fotonya nih. Laris dewe. Aja mlayu-mlayu Pak kesel. Kesel. Mlayu. Iya ya 5.000. Iya ya 5.000. Kayak Mbah Dakir nah. Sabar Pak, Pak. Bisa wong tamasa ya. Sabar usah wong iki Pak. Iya, pariwisata. Ustad. Yo. Coba-coba Bapak. Kesel. Bawa pun. Bawa pun. Yuk.